Ameng audio tahun depan. Rajo bisa ready pora ready sepil Mas Gilang. Gak ikut Gilang. Aku ikut tangi kawan rek mangan tak jai. Kuwi aku nek perang astak kowe basa kuwi. Nek kono Mas kuwi. Gilang malah dikenongo. Ora usah ya. Wah iki mbuh aku lek. Iya bongkar pasang. Macana? Kae bongkar. Heeh. Bongkar pasang iso? Nek bongkar ngaget. Oh. Iso lek bongkar pasang. Truk ya bongkar pasang biyen kaya Podo. biyen. Truk ya padha. Nek kan yo poso lho bongkar pasang lho. Bayangno. Kok kelengar-kelengar. Dhuwur tok. Yo mbuh. Ekstrim. Malam Ora-ora Gilang melak. Pingin ro anu ah. Pingin ro anu onere Ombak Sagara. Sing wingi ndek kasin viral iku. Goro. Wingi ket metu di kasin lho langsung video. Gawe aku lho langsung dor. Pas topo Pak tapi wingi ini. TikTok nih. Iya. Kapan nang pasulan? Nah iki ono sing takon mana ownernya. Lu gak panteng kok tambahan lho. Ganteng ali. Ganteng kali ora koyo ngene-ngene iki. Ono sing nglaporno sih aku rek. Ono sing gak seneng iki. Enten sing nglaporaken. Oh iya ono sing nglaporno loro pisan. lapor apa? Yo nglaporno iki lho. Lek aku live Kok kena dilapor? kene. Langsung pembatasan. Langsung mudun deh anu sing delok iku ceret mudun. Lapornya apa? Yo kan ono alasane di kono apa-apa nglaporno. Lah enten sing tanglet. Orang gawa media, ora opo. Media muang wis ngerekam tapi yo. Arek muang. Aneh yo sinematik. Sinematik. Kon ngirim lagi di loro ta piro. Ya. Saya kan ini. Rekaman oleh mending gak krungu. Heh? Rekaman mending gak krungu. Gak Kalau apa-apa. sinematik. Live nang Mas Bre, Mas Pit. Ali ID ning ndi Mas David? Aku iki jan lali kabeh. Nambah cak. Aku wis ngebleng gara-gara kawanen tangiku. Dari gue lah Surabaya rone cah iki paling ya telat aku. Habis ya mana aku ya. Di akun bisa merchandise. Ora aku ora telat kok buktine. Iya. Maksimal iku kan aku mang pikiranku teko. Kene iku jam 10 ngono lho. Mengaku teko kene jam 5. Bu. Terus Ya mampir nang pam kono lho. Lah aku nyandi. Kang hotel 3 jam ya rugi. Kok aku pati jam 11. terus bengi. Heeh. Tak kira itu kok kene subuh. Padang. Aku nak takut turun pam rumah ser saja dari ini kita. Ya, makasih. Nginep tenan hotel pundi? Platinum. Surabaya apa Sidoarjo? Acara ini sudah, nanti malam tak kalah. Daripada nanti saya bingung balas tidak live aku beri jam-jam 8.
Oh jam 09.00. Kopi apa iki? Kopi susu. Onreo Mbak Sagara koyo rada isin bos, isinan wonge. Iki lho, sumpah isinan. Isinan. Bahaya. Isin-isin berbahaya iki. Koyok piye ngono lho kan belum kenal. Jarene tak kenal maka tak sayang. Sendono iki. Tak medun sire yo. Waduh wis dilap.